pia putri kang sami kepapanuga wonten ing pawahan. Katuraken lujeng siang dukap sonten dika kejut mata para tamu dulur sedaya kemawon. Ingkang sami lenggen wonten ing pawahan sonten mriku maraswan marang wonten ing kelem keluarga geng. Bapak Bandita Ibu Winda Yani kamapan wonten Sundul Parang Pagetan. Kasebut mangke kanthi sanget dipun sekicana dipun lenggakan tim mardu martikane penggalih hadiraken adicara wonten ing rikalenggihen sonten menika saka parisoko Hambyak Sumidi Sasana Ngrageng Swasana ugi katur mangke lumantar para kadang RR Music lan dipun seguyung BS Audio matur nuwun sanget amijo sanggeng simbatan Luntara Nadi Magetan kaduhun pangarsani menika dumateng kadang adem kula Raka Mas Rizky matur nuwun lan dipun seguyung Perdana Parnopras video syuting ki matur nuwun sanget yang saya makaryo wonten ing rikalenggihen siang punika mugi atas sapi atas saya panjenengan setuju saged dadosaken amal ingkang sae kunjul mata panjenengan setuju amin ya rabbal alamin mboten kata lumpen menika donga mugi anggen nyoba banti kagungan karso hambaya karikan putra ngunduh mantu Raka Mas Angga pikantuk kalian Sang Diahayu Deli Fiti Ria mugi anggen nggep samudra bebrene ninggal bangun bali semua agung ugi saged ana mahing keluarga ingkang bagya minulya warga ingkang guyub langgeng anggen bebrene ngantos ing kaken-kaken suhu dinten amin ya rabbal alamin dereken sugata libur mangke hamidi pakaryan merwakani adicara kalenggahan siang menika lumantar para kadang RR Music apabila mangke sampun sato ing gati kisah wigang diri dereken sugata libur lan ugi jangkep menika kadang Sarwati Calatigo Hambyak Sumidi Sasana gending ring Jawi nguri-nguri budaya tembangan Jawi kalau sumanggaken sugeng nglaras sugeng mirsani mugi tetembangan kula mangke saged rejo prono estu dal sangat ramene penggalih panjenengan sedaya nuwun kala nuwun semoga